Inang, yo. Coba seneng iki tetep enek penggemarmu sing ngersake ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Iki lho saking bapak-bapak BPD Desa Kedung Banteng. Ninggal katresnan Winong Nawangsih. Nanti piye kene iki sinden-sinden jenenge sapa ngapal bareng. Niki to. Dulur Kedung Banteng. Mau yo sebenarnya coba kaya apa? Moga-moga Mbak Winong. Langsung aja ya, Pak. Nggih, langsung saja. Nggih, boleh. Nah, mangga Nduk Winong, Minang kali Mbak Bapak Ketua LKMD, LPMD, BPD. Oh, LKMD barang. Ya, iki. Sik to. Aku kan wis lunas ki mesti lalen ora umum. Iya to. Pokoke LPMD kali BPD niku kakang adi, ngoten lho. Sing bener iki abri masuk desa. AMD ya. Nggih. Langsung ya, Pak. Nggih. Badhe menyapa masyarakat. Oh, badhe menyapa masyarakat Kedung Banteng ya. Kedung Banteng. Nggih. Halo, selamat malam masyarakat Kedung Banteng. Terima kasih sudah mempercayakan percaya kepada kami. Betul. Percaya kepada kami untuk menghibur masyarakat semuanya. Terima kasih untuk Pak Lurah. Terima kasih untuk semua Bapak BPD, Bapak LKMD, LPMD. Kowe iki ayu ning kocok ya. Lek LPMD lek LKMD ku salah. Mergo LKMD iki lamaran keri meteng dhisik. Ngono lho. Ngawur ya lah. LPMD. Oh iso. Ya, yang Wis mending dibanding Birgita wingi. Wis 300 abad lho. Nggih. Nang. dalam Wingi wis digelar ning kene iki gajah-gajahan. gajah-gajahan. Nah, terus seni reok sore mau. Nggih. Sampeyan lah Kyai Tulungagung. Ya. Jaranan juga kasanah budaya. Ya. Coba ben diapresiasi karo Kyai Ponorogo Kedung Banteng. Nggih, dari ajar nggih Pak, saya jaran di sini. Kan iku lek jaran kene kene kabeh terkesima. Kan lain soalnya jaranan Ponorogo sama Tulungagung. Jadi saya memohon izin. Mau izin bokong iki. Iki kok ketok jogete penak mesti bon bintang tamu gajah-gajahan. Bangi buka semoro Bangga. Monggo, Mbak. Ino. Ya, ninggal katresnan diaturake sepisanan dandut kedua jaranke kaya sing wis-wis. Mangga.
Biasa tepuk tangan untuk minum nanti. Mbak Wah, begini semangatmu ora umum. Karena ada Mas Arif Lumer, Pak. Wah, nggih. Mas Arif ben penonton pirsa. Kaya apa to Mas Arif? Ntar jumeneng. Dilo ya madhep rono ngeten. Ngeten Mas. Nah, ngeten. Mriko. Mas Arif jumeneng. Ah, niku senyum bek soden. Wih, temen ae. Luar biasa. Sindan-sindan yang mboten enten Mas Arif ora semangat. Nggih, semangat. Pro kendo ae. Pokoknya dengan ayang bebek teko ya terus semangat. Nggih. Juga ayang bebek. Mas Gareng, mangke kalajengaken wonten ing gara-gara Jauh siap. Lampan sampun dipun paket kalian panitia ngersakaken Semar mbangun kayangan ning meksa kula damel bidho. Ning inti sarine tetep pembangunan moral budi pekerti supaya kabeh para warga masyarakat lan perangkat ing Dung Banteng bener-bener menjadi ahli surga. Titikane ahli surga kuwi siji wong sing seneng sedekah, loro wong sing pinter ngendhaleni hawa nafsu, angka telu wong sing bisa ngapura dosane liyan. Terakhir batukne Glaring Sangkit yo tak derekake.